dulu, sak langgam dulu, diuntukkan untuk penganten. Oh, ngono ya, Mak. Sing saka ngawi ngateko nduk, ngateko sepatico. Yuk. Apik. Selamat malam Wilujeng Dalu, Dek Yop. Nggih, Wilujeng Dalu, Mas Dala. Sadurunge Mbak Lucy nanti menyapa masyarakat, aku pengen panjenengan sak langgam dulu ya. Nggih. Untuk pinanganten berdua. Ya, tapi sebelum nembang, ayo ajar omong, ajar kendel. Arepe ndongake apa kanggo penganten kekarune, wo. Nggih. Nderek dedonga nggih, Mas. Ayo no. Kagem temanten kekalih menika Mbak sinten kalih? Lho, niku Mbak Fitri kalih Mas Ade ngaten mawon. Mbak Fitri kalih Mas Ade. Nah. Mugi-mugi. Mugi-mugi. Aja ndredeg wo, tenang wae. Ya. Mugi-mugi saged dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah warahmah. Amin. Mugi-mugi pinaringan kaberkahan, kabagian salami-laminipun. Lan ugi enggal dipun paringi mawongan konten mawon. Momongan. Ngono ya, Nduk ya. Uga mengucapkan ngene iki selamat menempuh Hidup baru bagi yang sudah berkeluarga juga. Oh, ngaten nggih, Nduk. Mergo wong nek wis rabi iki ora gelem diarani keluarga. Nggih. Nek kaya aku sing jomblo-jomblo panjenengan kanca-kanca sing urung menikah niki durung diarani keluarga ya. Nggih. Mergo tanggungane sing ditanggung karo Orang tua. Oh, nek wis nikah kuwi jenenge. Nek wis nikah kuwi jenenge apa? Keluarga. Keluarga. Nggih. Ngerti we artine keluarga apa? Nggih, pirsa keluarga kan ada maknanya. Dilihat dari 4 suku kata keluarga. Ya. Oh, ada maknanya keluarga ya, ada artinya ya, Bu. Ada keluarga 4 suku kata. Nggih. Keluarga. Nggih. Ke yang pertama apa, no? Keadaan bagaimanapun harus selalu bersama-sama, baik suka maupun duka. Ya, pinter. Ya. Itu ke yang pertama. Nggih. Nek lu, no? Lu niku lupakan rasa egoisme masing-masing. Iya. Niku lu. Nggih. Terus disambung bar lu ar nyusul. Ar. Ar itu Heeh. arahnya harus selalu positif. Gitu. Kayak aku ngono ya, arahnya positif. Masa? Wis ke lu ar terus terakhir ga. Ga. Ga niku napa? Gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi. Begitu Mas Dala. Jadi nek menurut panjenengan wong rabi niku yang terutama itu bukan hanya ukurannya orang gur bagus karo ayu ya. Mboten no. Ukurannya apa, Nduk? Nek kula nggih Mas, nek kula pribadi niku Ya. nek diken milih bojo niku sing kula tingali niku pertama attitude-nya. oh, karakter. Attitude, karakternya bagaimana? Terus sudut pandangnya bagaimana? Terus nanti caranya menyelesaikan masalah itu bagaimana toh? Begitu. Oh, gitu. Karakter itu utama. Ya. Mergo sak ngerti kuwi wong rabi saiki iki ukurane nggur wajah, ukurane gantenge kaya ngopo, ayune kaya ngopo. Ning nek bagine panjenengan mboten nggih? Mboten. Instruksi, Mbak. Nggih, pripun Bu Lucy? Kira lho cahayu Nggih. itu debat iki malah debat politik. Nah, ya kalau kuliah ya ora apa-apa terang Ora ya. apa-apa. Mbok nih dadi mereka kan anakku anak barep, anak Betul. ragil kan. Ini anak-anakku. Sampean kalau sudah mendapatkan yang sesuai itu semuanya, termasuk apa mau jenenge urutanane mau? Urutannya mau apa? Keluarga. Kudu sing Sing tipe attitude Karakter. karakter oleh. Sudut pandang. Caranya menyelesaikan masalah. Mas orang ganteng ra apa-apa. Umpama kabeh wis mencukupi gek bojomu ngilerek ya napa? Umpama. Aduh yoga. Lah iya,
ngarep ora apa-apa. Misalke Gusti Allah peparing nggih kula nyuwun sing bagus. Oke. Dene lek mboten pikantuk nggih bagus atine mboten napa-napa. Amin. Rupane sumer-sumer mboten napa-napa. Dadi bagus lahirnya tekan batine. Iya, kok wong kowe ayumu koyo midodari ke bojomu. Masya Allah. Saiki tak takoni, Bu. Nggih. Nek nggonmu desamu Ngawi kono, ngono kuwi apa ya usum wong rabi ngono ki ora nyawang rupa ngono ya apa ya usum? Usum. Dadi maksudnya ukurane nggur karakter napa ya nek ning desamu? Ada Mas. Kalau tak cerita nggih. Cerita tentang Tapi cerita. Piye, tak piye? cerita. Heeh. Nun sewu kula lenggah mriki pareng mboten. Ora apa-apa. Kene bukan wong ora apa rekan kerja piye? Tanggamu critakno. Ya, Tak tampa sembah pangabektimu. Ya, Terus apa, Dang? Piye? Nggih. Cerita tanggamu. Iya, sik. Piye tanggamu ngapa? Tanggamu piye? Kok rabi ukurane ora nggur rai. Ora ukurane ora nggur fisik. Piye tanggamu piye? Sik to Mas. Heeh. Tiba iki rasane ngene iki ya lunggone ngguri dalang. So, Iya, Dok. Mas madeg rata beh. Itu ku moncrot. Kula kon muncrat bolak-balik mau pas delang. Aku ngemot permen itu ku moncrot. Piye nduk rasane piye rasane? Sok deru tok beh. Ya Allah. Ngono ku ya. Ya Aku mergo biyen- lagi niki, Mbak, Aku biyen- cedak kula lagi niki. Ngono ya, aku biyen yo ngono ku ya. Aku zaman perawan ki cetok sapa-sapa yang ndredeg ngono. Kula niku riyen tau dicedhaki Mas Akbar nih aku mahop. Bu. Wong ngono, mergane apa alasane apa? Mergane wis ndebut Ayo. duwe pacar. Jadi ada semboyan itu, iki kelak dihujat neh aku. Ora apa-apa, rias mawon. Ora apa-apa, trahno lek denak bari kudu duwe sinden sing mental-mental baja. Pejuang, iya. Pejuang memang wis lek ora dihujat kita itu ora anu, ora apa-apa latihan mental. Iki cerita sik, cerita. Cerita, Tanggomu piye? cerita, Dari piye? ukurane ora Cerita. nggur. Piye? Tak cerita nggih. Tak rungokne ceritamu ya jare kaya apa? Kula kan gadah tangga. Tangga. Ya Pika duwe tangga terus. Tangga. Niku sak RT kalih kula. Sak RT. Sak lurung. Sak Omahe lurung. cedhek nggonku, Mas. Ah. Lah, niku gadah putra kalih. Oh, tanggamu duwe anak loro. Nggih, kalih. Jenenge sapa? Kembar. Kembar. Sing setunggal niku jenenge Nini Anjarsari. Nini Anjarsari sing keloro sapa, Nduk? Jenenge sing nomor loro Nunu Anjarsari. Nini Anjarsari karo Nunu Anjarsari. Kuwi Nggih. anake tanggamu. Nggih. Ah terus piye no? Lah sing Nini niku to, Heeh. napa niku Ah. wayu, Wayu, putih, pinter. gede dhuwur, pinter. Wah, model wis gak apa jenenge ngalah-ngalahi model wis. Perfeksionis ya. Kaya Perfect. awakmu ngono ki lho. Heeh, Iya iya wis komplit. Terus bareng ngono? Nah, sing nomor kalih niku nunuke niku. Heeh. Niku nunuke umireng, bocahe lemundi. Ambune prengus. Kok kaya tahu kenal ta aku. Ninike pinter, Nggih. ayu, putih. Gede dhuwur. Nunuke. Nunuke ireng, Mas. Lah, niku sing dadi gumun kula niku. Gumunmu apa? Gumun niku kok jangkre nek wong lanang teko, Mm-mm. sing digoleki kok nunuke lho. Padahal ayu, Padahal ayu Nini, pinter Nini, putih, putih Nini. anggere nek wong lanang rono. Sing digoleki nunuke, Mas. Piye, Lah Mbak kok nggih Lucy? gumun. Tapi yo ora apa-apa. Wong selera wong ki ora kudu sing nek kaya Nini ku mau. Aku umpama wong lanang kuwi sing umpama nunuk ku mang luwih cocok aku yo. Sik to. Mergo aku wis akrab karo Nuni. Sik aku ki gumon tenan. Nggih. Wis jane ayune ayu, Ayu Nini, pintere, pinter Nini, putih. putih Nini. Anggere nek wong lanang rono sing digoleki. Goleki nunuke. Lah iya. Sik. Piye, Mas? Kuwi jane nunuke enak apane? Lah, bareng Pak Ji. mboten ngeten. Bareng kula selidiki, Bu. Selidiki. Oh iya, heeh, selidiki. Heeh. Tibake nunuke kuwi nek tatone ya, Mas. Sik. Piye Mas Teh ditato ngene to? Ditato. Oh, Nggih, ditato. teng gulune niki tatone Oh, iya. gambare anu. Gambare kembang. Gambare mboten Kala nek. jengking. Ula melet ya, Bu. Wong edan lho aku. Tenan kuwi tak selidiki Oh, tenan jadi lho, Mas. dengan kesimpulan cerita itu, wongi ukurannya ora nggur ayu, putih, cantik, wong Ya. lanang nek sing goleki sing Nggih, ireng barang ya nek ya. Nggih. Ya. Dadi wong wedok ya aja nyawang gur saka baguse tok. ya. Aja nek wong lanang aja nyawang wong wedok ya saka ayune tok ning dari hati. Besok we longgar ora? Longgar. Tak dolan nggonmu pengen roh nunuk aku. Weh, jenengan kok ngerti nunuk kaget. Ora apa-apa, ireng ori tak doyan. Ya, mengadeg, Duk.
Barang Mas Satya. Ya. Bawa ya nak. Injih. Ayo pamerna suaramu. Nah, bawa sih, di kriming dengan Mas Satya sak langgam sik ku lagi Mbak Lucy. Wah, jan. Yo. Oh, sik ngerembug nenek. Gegarane wong akrami. Ya, lagi kan cocok to dudu bondo dudu rupa. Iya, cocok banget. Yo. Yuk. Terus sik niki tak waca sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu kagem Den Bagus. Ya, dan Astabrata sukses selalu untuk keberkahan saking Allah taala menawi dipun paringi lagu kagem dulur-dulur FM matur suwun saking kula Bapak Lasiman. Wonten TKP. Ya, ana meneh. Iki uga rawuh saka Surabaya. Sapa Pak Waris Sugiono. Ya, lebut ya. Luput pisan kena pisan yen gampang luweh gampang Ana sing nyuwun meneh gubuk asmara saking Pak Sunardi. Ya, Pak Nardi Sombron. Ya, terus yen hangel ndake. tan kenoti numbas harta Dadi ati ya. ya Ya. Engko ramban kedua dijaipongi tipis-tipis Mas Arya. Ya, kaya tecapen. Yuk langsung buka celuk. Ya, ya pika. Coba kaya ngapa? sing kaya ngapa mengnyatane dalakan malah bangun tresna
Ugi katur para sutresna budaya pecinta wayang kulit yang memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Ya ngestokke dawuh. Lanjut, ya Pika. Pinanganten kekalih nuning nggih menika Mbak Fitri Wahyuni Kang sarta Mas Adi Yudhistira saged atut reruntungan pindaning mimi kelawan mintuna. Iya, salam mukadimah langgam dadi ati bojo. Yuk. Laske ya Mbak Lucy. Oh ngono. Sepati ca sing gumyak mecah sepining swasana. Oh ngono. Semangga Mbak Lucy katuran jumeneng wonten ing sasana budaya. Ya, yuk. Hey. Wilujeng dalu Mbak Lucy. Wilujeng dalu. Ya, lama Mas tidak Akbar jumpa nggih.
Iya. Kados pundi pawartosipun? Alhamdulillah pangestu berkah panjenengan tansah ginanjar kesehatan, keselamatan, kebagas warasan. Panjenengan lagi sehat ugi to, Mbak Lucy? Wah sami-sami entuk pangestu jenengan sak kanca sehat. Alhamdulillah. Atos sakniki. Nggih. Luar biasa anak-anakku saiki kemajuannya luar biasa. Iki mang bocahe meneng ngono saiki yo malih duwe omong. Nggih, kudu ajar omong. Tapi wong kalem lek sekali ngomong ngono medeni iki. Medeni nggih kudu. Tapi ya harus gitu, kita pun kemajuan. Memang yang diharapkan pasar seperti itu. Iya. Nek biyen ki aku nom-nom aku ya sakmono ki awake. Weh, Luwih cilik nek aku ya aku mau biyen cilik aku jenenge ya nunuk ngono ki mau. Mergo aku nang ngendi-endi iki wong anak-anak aku wedi. Tapi panjenengan nak berangkatnya penyanyi dangdut. Oh iya, aku itu orang dari semua musik bisa. Nggih. Berarti pertama niku kula penyanyi band, slow rock, penyanyi rock. Wah. Terus mari ngaten kula terus napa? Ya napa nderek festival. Apapun saya coba. Jadi kalau masih muda itu jangan takut mencoba. Betul. Jadi omongannya Mbak Sri mau yo enek bener enek salahe. Iya. Kalau kita masih muda, masih bebas untuk mencoba. Dalam arti positif ya. Iya. Contohnya satu, saya penyanyi pop. Saya pengen mencoba nyanyi dangdut. Tapi kan bisa. Nah, penjajakan itu perlu. Sampai teko sepiro to kemampuanku. Jenengan nyanyi dangdut riyen awal-awal nggih awake sak yo pikang ngaten niku. Wah, langsing neh. Terus jarene pakane nganggo rok sakmu. Yo ora le aku ponane santri. Aku walaupun jadi gini, dari muda itu saya punya prinsip seksi itu tidak harus buka-bukaan. Lagi loh, seksi itu tidak harus yang kita jual itu kualitas. Jika elegan tapi nyanyinya becek, itu tuh udah seksi. Kalau saya pakaiannya press body nggih. Oh iya. Wetengku sik nglompet le. Joget ndangdung ngono iki anek metu mercone udelku. Tenan. Masamu kuwi, biyen aku cuwilik ngono kuwi pas jenengku biyen sik nunuk kuwi. Pas aku terus wedi aku. Anu nunuke Brahman ngoten nggih. Urung Brahman. Urung Brahman cek tempe nggih. Apa? Lah cek lama. Oh iya. Nggih to, nunuke tempe. Oh si nunuk ngono ki. Iya. Aku biyen ya rada ireng le. Oh, ngoten. Tapi saiki wis putih kok le. Berarti ini iya. lagi. Mari mbasa aku nunuk keirengan to, malih tak jenenge Lucy Brahman malih putih aku. Terus kegedean iki. Moi ngendikane Bapak Nom Surata iki Asma Kinarya Japa, makanya hati-hati lek gawe jeneng ngoten to. Lah gak ngerti niki nami niki diparingi Bapak Dalang. Bapak Dalang sepuh wonten Ponorogo menika. Ponorogo? Dalang sepuh tapi sabete luar biasa. Nggih. Engko lek sowan Ponorogo tak terni sowan rono. Nah, Tasik Sugeng nggih. Tasik. Ki Yatno Gondo Carita. Nah, terus diikrarne kalih Bapak Anom Surata dadi Lucy Brahman Ben supaya besok payune larang. Ngono kaya regane sapi. Lah, sapi ki hewan yang multifungsi. Lah aja neh daginge jelas larang. Tetelan sikil ya larang. Kulit nggo wayang kena. Kulit nggih larang pas sampai ilere ku lho. Iler sapi ki saiki nang ibuku nggih masker. Letonge Sekali cerat ngono iki iso membah. Heru pas mangan. Lho itu ilmu. Tanpa letong brambang ora iso megung-megung le. Heru. Aku karo lek kowe madang. Lho, ora apa-apa. Masuk letong kuwi ya termasuk anugerah bagi bos Brambang kaya Mas Heru. Piye to ajine? Ngono aku yo gumun to kaya niki randang rabi ki arti nggih apa jajale. Yo, kanca-kanca santai kok. Nek kon nggih rubung sumut piye? Malah wis dirubung jere. Masya Allah. Niki sowan wonten Pak Sutaji, Mbak Lucy. Bapak Sutaji, matur sembah nuwun gara-gara Bapak Sutaji kita dapat rezeki sowan ke daleme beliau. Dulu sing aku duet karo Pak Moden kae to ya? Ya, betul itu. Kayak iki mang Mbah Moden ya rawuh. Lah. Wah, salah. Pacarku. Ketemu lah. Ngono. Bu Moden mau nderek apa ora? Alah wis tak SMS Bu Moden bobok sore aku. Iya. Wis aku ngono. Aku wis pengko mari Mbah Moden encok plek nurmati kadas kurang mari kok musuh karo aku wis ngono. Wah, ya iki lho krana ketemu neh nggih. Wingi bersih desa ketemu saiki ketemu Moden neh. Matur sembah nuwun niki krana kanca-kanca perangkat desa. Pundi? Sobron. Ngiter tronton diwehi parikan. Ya. Iki karo ngenteni kanca. Dadi ngene nyun sewu. Ini ada panjenengan sing pengen banget nyumbang rene. Daleme pundi le? Trenggalek kono. Lah iki mau MC niku tulungun
punten ana Mas Akbar aku arep nderek rono ngono. Oh ngaten. Mungkin solusi karo enteni ya. Enek parikan iki. Apa niku? Anu, sik. Endi? Numpak tronton. Mbak Tronton. Numpak tronton. Turu. Sik to, numpak tronton karo guyang-guyu. Napa niku? Warga tronton aku cinta kamu. Warga Sombron to. Warga Kok warga Tronton? Sik to, aku malah salah tingkah dingene Mbah Mudin. Mudin niku pancen membawa kewibawaan. Tapi kalau yang lain-lain itu Mudin yang lain tuh membawa bau-bau yang seperti napa minyak-minyak medeni ngoten. Nyong tapi Mbah Mudin niku mboten. Auranya luar biasa, pior ngoten. Aurane nremumuh. Niku mayit mawon diparfumi Gatsby. Silau. Kali Masa apa ya gelem mayit di parfumi Gatsby. Numpak tronton. Kecemplung sumur. Apa kuwi? Warga Sombron panjang umur. Amin. Numpak tronton. Neng burine. Ora salah. Numpak tronton teko kene. Warga Sombron mugi kathah rezekine. Amin. Sik siji kas nggih pacarku. Ya, mbok ya. Lho Mudin ya. Apa le parikane Mbah Mudin apa le? Lho katano. Apa? Upamane, nggo Pak Mudin to? Iya. Nah, saya tak golekke. Ya mikir marahi sangen-angen nunuk mau. Tadi Bener. Apa? Sekolah izin. Sekolah Iya, izin. heeh. Sekolah izin mergo lara. Sekolah izin mergo lara. Parikan iki, sekolah izin mergo lara. Muga-muga Pak Mudin panjang yuswa. Oh iya. Nyumet lilin. Heeh. Wah, langsung ngene. Iya. Nyumet lilin. Karo guyang-guyu. Terus? Mbah Mudin, I love you. Ya. Aku wis nang kene lek wis ora. Abang Mudin aku wis tenan. Maune aku wis boyokku keju malih ora keju. Iya. Tenan. Udah Pak Mudin ya. Pak Mudin niki didoakan napa Mbak Lucy? Mantene sapa le? Mbak Fitri Wahyuni Mbak Fitri Wahyuni dan Mas bersama Ade Yudhistira. Mas Adi Yudhistira. Mantene sampun sare. Oh sampun. Nggih, masalah ya ning trah wayahe bal-balan kok le ya. Ya. Kayange perang kok perang dhewe. Ngomongi to le, sing dituturi iki kan kudune manten tuwa-tuwa. Lek manten anyar ki bangga sembarang indah. Serba romantis. Alah tenan bar pokoke lek wis malam temanten anyar ibu. Tenan, tidak bisa dilukiskan dengan kata-kata. Panto kowe dicokot tikus menak. Weh, ibaratnya mantannya wedok ceguken kenapa tuh sayang Yo, mantan anyar nggih. Kesan duh sayang alon-alon toyang ngono terus mari ngono masuk angin to. Mas. Masuk angin Mas. Kene. Endi sing lara Dek, endi sing lara Dek. Kaya nom-nomane Mbah Mudin. Nggih, Pak Mudin ngaten bojone mrien nggih aduh Mas masuk angin. Kene tak keroki nggo pacul. Saiki ngono. Iya. Mas manten, Mbak manten selamat menempuh hidup baru semoga berbahagia. Amin. Dadi yo sampai kakek ninen-ninen. Ya. Wong dadi manten itu menyatukan sifat yang berbeda. Kudu manunggal dadi siji. Nggih. Sing sitok dadi geni, sitok kudu dadi banyu. Banyu. Wong wedok kudu sregep lumah, wong lanang kudu sregep murep. Tengere apa le? Kuwi ora artine ora elek. Artine napa, Mbak? Lek wong kakung kudu sregep murep tegese. Nah, kudu murepne tangan tegese wong lanang kudu bisa menjadi laki-laki yang bertanggung jawab iso menafkahi istrinya. Itu satu kuncinya. Mbok elek rupane kaya kethek wong lanang kuwi kudu golek nafkah ki wong wedok. Ya ta? Akal lahir dan batin. Iya lahir dan batin sembarang lahir batin tok ya nyonyor. Iya, lahir tok ya ora imbang. Bojomu mlirik kono kene. Nggih. Terus wong wedok kudu sregep lumah. Dadi sepira kayane wong lanang kudu mbok tampa. Wong wadon kuwi kudu duwe bisa dadi daringan sing buntet. Daringane sing apik le. Dadi memanage ekonomi ya. Iya dong, memanage ekonomi. Iya, wong wedok rate ayu ritek lek pinter memanage ekonomi ndang sugih kuwi le. Iya, amin. Jadi lek rabi yo aja nggur gene wong ayu tok ya bener, memang enek benere. Bener. Yo, tapi lek elek nemen awakmu yo ora serasi. Nggih, mboten. Yo arep niliki sing anu niku lho, sing diedani wong lanang-lanang.
Oh iya. Nunuk niku wau. Jane pinter. Nggih. Kaya ngapa? Lah iya, matur sembah nuwun masyaallah iki Mas Akbar sing rawuh luar biasa. Wah, tumplek. Sampai riko sing paling belakang niku mirsani ngadep teng layar malahan. Nggih. Wilujeng dalu mugi-mugi sedaya tansah diparingi panjang yuswanipun. Amin. Kathah rezekinipun. Amin. Terus kanca-kanca yang selalu setia memantau live streaming Astabrata. Ya. Sampai iki mangkon weni salam dulurmu wedok nembe sakit. Nggih. Nah, Mbak Rini Solo dan mugi-mugi. Oh iya, ini anak-anak yang ada di sosmed mengucapkan selamat ulang tahun. Iya. Ulang tahun toh? Ulang tahun dong. Masya Allah, ya Allah le, tak ambek sik. Selamat ulang tahun ya le. Nggih. Kene cium. Ora apa-apa cium aku ki. Nggih. Kok Pak Mudin ben melek kene. Selamat ulang tahun. Nggih. Guyu. Niki kan senior kula anggap ibu dulu. Iki Ibu anak, ya ibu, jadi mbak ya mbak. Anak saya yang pertama itu seperti Mas Akbar, jadi usianya sama. Sama. Selamat ulang tahun Den Akbar, semoga panjang umur, sukses selalu ya le. Amin. Cium dulu. Muah. Muah. Wes. Hadiah nyusul. Ya, Ya. Wes semakin sukses, semakin Amin. muncoro, gendang Amin. mengejar karir dulu, baru Iya. golek jodoh. Ya, siap. Sampai Mbak. berapa tuh usianya? 25. Allah masih 25 kak. Apa wong lanang iki 30 patut. Iya. Sing penting duwe dhuwit. Wis to. Wong lanang sing penting duwe dhuwit arep milih wong ayu kelek duding. Ya ora. Astagfirullah. Iki kan mana ya? Dia sama Mas Mudin. Astagfirullah ya. Pak Mudin. Wilujeng dalu. Bapak Ibu tuan rumah wilujeng dalu. Ngersakaken menapa? Nggih. lah. Cie. Pak Mudin aja njaluk lagu siksa kubur lho. Bahaya kok. Niki Pak Mud, niki nyuwun sewu niki enten Pak Mundutan. Bapak iki sampean disusul iki Mbak sapa? Iki mamae Mbak Reva saka Mojokerto nusul jenengan iki. Oh, Wah, nggih, jan numpak nggih, sepeda wilujeng motor. rawuh. Nggih, 2 jam. Saking mriki ngersakane Pak Mudin duet kalih Mbak Lucy. Pareng Bapak Ibu. Pareng. Kaya ngono kuwi nyun pangapunten wis tak percaya. Iya. Wis tak SMS Bu Mudin ki ora lek nesu. Iya. Monggo Pak Mudin nyuwun berkahipun Pak Mudin. Mangga apa? Monggo. Truk ya. Lele diberkahi Pak Mudin luar biasa. Sugeng dalu Mas Dalang, Sugeng dalu Pak Mudin. ugi sugeng dalu Mbak Lucy Brahman. Aduh. Sugeng pinanggih malih kalih tiang sing koyok kula ngeten iki. Wah, Aduh. merendah itu meroket. Tidak berani menatap gue ini. Wilujeng dalu Mbah Mudin. Sami-sami. Sehat nggih. Alhamdulillah sehat. Namung seketik niki. Loh, wonten apa nembe dawah Nggih to? ikut memperingati HUT TNI ke-80. Wah, nderek anu jotosan. Terjun. Terjun. Loh, terjun Nggih. payung. Terjun bebas. Oh, Masya Allah. Nggih, nggih. Terjun Dari bebas. mana Pak Mudin? Dari mana? Dari mana ke mana? Terjun bebas ke saking musola. Masya Allah. Oh, ngene lho le tamu ya mbiyen cilikane Mbah Mudin kan aku sing jadel Mbah Mudin sing anu lho apa kuwi jeneng ganongan. Dadi kan latihan koprol. Kurang ajar wong tuwa. Oh, ngaten nggih Masya Allah. Kalau napa Mbah Mudin? Kalau Jumat Legi. Ya, Ini kalau ukurannya nek Mudin tekoni kalau apa mesti sak pasarane. Iya. Jumat lagi. Komplit le. Komplit Mudin. Sering Nek sinten Pak Jaka marinir niku terjun payung gagal sehingga gugur. Nek kula terjun bebas. nggih. Tapi alhamdulillah mboten gugur. Nganggur saka Oh, masjid. pun Google. Niku merupakan berkah Mbah Mudin tadi Nggih. kedah disyukuri Nggih, gitu. nggih, syukur. Nggih niku lho latihan, tapi napa mengke lek dibaleni ping 3 meneh malu wesok mboten napa. Kok musibah kok luwes. Lho, jarane latihan koprol. Nyuwun pangapunten niki Mbah Mudin kersakaken menapa niki pamurutanipun Nggih. para warga ingkang sangat cinta kalih Sing panjenengan. kira-kira kanca-kanca saged nabi. Nah, sing kira-kira napa langgam, Nggih napa sementara sumi mawon. Lho apa kuwi? Sumi.
Cumi ki sing ireng dipangan enak kali le. Oh. Iku apa iki? Kok seeling. Ya sumi tangga kula. Cumi pancen ayu. Ya niku. Kambang desa saka apa naraga. Kanca-kanca pripun? Cumi pancen ayu. Asik. Aku ndek bojone iki jibek to le. Kaya jibek lho. Lagi niki sing wedok prei kudu agresif terus. Nggih niki pancen anu elegan. Ya ngene iki lho ibaratnya besok Mas Sabar iki kan menengan wonge. Dadi lek sepuh paling besok ku ya meneng. Nggih ning yo ora terjun payung lah. Sepinten adane? Heeh. Iki pripun kanca-kanca ayo ngarepe. Sumi nggih. Sumi pancen ayu ya semono ya. Iya. Apa kira nginggil? Sepinten Mbah Mudin? Coba ambil ngadarin. Sumi pancen ayu. Niku mboten kendaan. Mengke kula dadi suarane banci. Tapi mboten banci to jenengan. Lah. Ngene iki jane yo mancing kok niku, Mbak. Abar. Lek napa? Kok ora percaya lek aku wedok iki piye? Kok macake wis jam 3 sore lho Pak Mudin. Oh nggih. Nggih. Tapi trah bener lho le, aku ki lek tanggapan karo manuharane sing diarani banci iki malah aku dhisik jan pegel aku. Untung ora kumpul manuhara. Iya. Jan yo Pripun? Kanca-kanca wis monggo garepe pripun? Heeh. mboten anu langgam remenane, tak nggih dangdut nggih. Kok lawas-lawas. Sumi mawon. Sumi-sumi campur sing lek langgam mboten enten sing kersa. Napa sira dihalus ngoten? Nggih sementara saged ini. Oh sementara pokoke ngono. Lelaki setia ngene iki lho bar. Yaki. Pokoke wis sumi-sumi wis arep diwene nunuk karo ninik kemayus panggawan. Pangga sumi-sumi. Lah nunuke Pak Dalang. Nggih. Wes pripun, Cok? Pripun? Heeh. Eling, Pak. Heeh. Pripun, Mas? Masih inget apa ndak teman-teman? Kanca-kanca sumi-sumi. Oh nggih masih inget. Oh astabrata is renek sing lepeh. Iya ora apa-apa. Ya, wis sak wujud-wujude ora apa-apa. Saujud-wujude ancen iki pun luwak gulawas. Zaman Mbah Buyut dhewe Mbah Mutin iki senengane golekane lagune Mbah Buyut. Nah iya. Ira-ira sing nabuh iki anak abik. Tapi mboten napa-napa, kersane marang penggali nggih Mbah Mutin nggih. Lah wenane rada teles. Oh iya rada. Sawenisa niki radanipun garing. Alah nggih, lenggah kula teles. Oh iya. Ha iya. Yuk, monggo. Lagi obah nih Mbak Mutin. Nah, sakit mboten sungune. Kersane lemes kagem olahraga. Kiri, kanan, kiri, kanan, kiri. Pun pinangkin apa derek? Kok druwedek. Oke, sakit toh. Asik. Kowe pancen ayu. Alah. Yen kowe guyu jenenge atiku. Asik. Lambene Sijar jambe. yen tak sawang tambah ayune. Apa Aku naksir kowe. Alah, masa. Apa kowe wis ana sing Alah dereng Pak Mudir, dereng kaping kalih. wis ana rong minggu. Ana rong minggu. Kasimpen ana jero dodo. Yo, Sumi pancen ayu. pancen ayu.
Sumi pancen ayu pancen ayu mati aku tresno sliramu Sumi pancen ayu kembang tresno asli Wonogiri Sumi pancen ayu pancen ayu sumpah sikilku ketiban palu apa mas kowe pancen tresno atiku iki isih ragu-ragu yen pancene tresno cepet lamar marang wong tuaku pancen ayu kembang desa asli Wonogiri asik wis terus sumi-sumi pancen pancen ayu terus Pak aku tresno sliramu apa mas kowe pancen tresno atiku iki isih ragu-ragu yen pancen tresno cepet lamar marang wong tuaku napa tasik lajang jenengan jenengan apa tasik lajang Lombo sobar wani teko. Mau ditakoni nyentuk ae. Saking Terus Ponorogo, kok Pak, saking ngelamar. Ponorogo, Pak, saking Ponorogo. Uang kan saking Wonogiri. Ponorogo, Pak, Wonogiri. Lagune kok. Piyai itu kalau setia seperti ini. Kados Pak Jadi, Mode. Heeh, dienggok ning ngendi wis panggah ndak Wonogiri wis panggah Wonogiri. pancen kula tiyang lugu Wah. Lugu niki. perso bulugu Bu. Napa Napa lucu lugu? tur guilan. Niku artine nggih, mboten, mboten. kadang sak alus kadang sak glugu Oh. niki sing dawuh Mbah Wa Klampis Wargi Lugu, kadang sak alu, kadang sak glugu. Nggih, mboten nggih. tanglet jenengan napane niku ngoten mboten Napane niku Pak Napane Mode? niku? awake Oh, awake. nek poso niku cilik dadi sak alu nek wis bodho dadi sak glugu Amin. Amin. Pak Ji nggih sak glugu. Ayo, niki mboten tambah malih, sampun. Sampun nggih. Nggih. dan mungkin masyarakat waleh Nggih no. Nggih, matur sembah nuwun Mbah Mutin sampun kersa berkahi. waleh kalih kula Nggih, Atas-atas lho masyaallah. Pak Mode. Diderekne Mas, diderekne Mas. Pun dung ya. Gendak, Luar biasa. gendak, detak, gendak, gendak, detak, Ampun gendak. ampun terjun payung meneh Pak Mode. Alon-alon mawon. Nggih. Nah, sukune riyen. Nah. Ya mesti lho, Mbak. Ngono lho. Ya. Anu sik. Nggih, monggo, sakjane monggo. Mbak Lucy kalih anu nggih, kalih Mbak Denko. Mbak Denko, nggih. Berdua no, berdua Oh, no. berdua. Ayo no. Nggih, monggo, Bahkan monggo. anu postur tubuh sama. Wah, saiki dhek langsing saiki. Nggih, ngejim. Ya. Ngejim. Satu sing ngejim terus. Ayo ayo seperti itu. Ayo. Oh, hey. Nah, iki sing tampil putra daerah
Asli kota angin. Nah, masternya sinden Nganjuk. Betul. Seniornya sinden Nganjuk. Towek aku. Loh, apa yang dinamakan senior itu tidak harus tua. Senior dalam arti senior pengalamannya, sekolahnya, dan prestasinya Mas Akbar. Dan pengalamannya tentu juga. Loh, beliau ini dari sono sampai toko luar negeri pelosok ngendi tahu. Nggih. Gitu. Pernah pentas di mana, Dok? Teng luar negeri. Yo, ngendi wae? Teng London. Ah, ke London. Terus nanti iki kan ora bocah iki Singapura. anu golek bom, Dok, ning kono. Tapi Astabrata juga Iya, kelasnya luar negeri kok. Iya. Luar negeri. Ini ada yang izin ke Malaysia berang Alhamdulillah tanggapan le. KKN. Waduh nih KKN nih. Tapi hebat-hebat loh iki. Ini tambah nom-nom muda-muda London Sih. terus neng ndi gitu ya. Kedutaan luar biasa niki perlu dicontoh. Nggih, leres. Kita tidak harus mengandalkan ayu tok ora. Betul. Iya ya. Yang Iya, penting leres. iki kualitas, skill. Nah, dadi ono ke sing iso adik-adik itu ben iso nyontoh. Iya. Iya. Dicontoh apike wae. Contoh apik ya. Ojo labene. Halo Mbak Denko karo Mbak Lucy ki kudu sing hot no. Apa Biar hotnya? menggoyang YouTube Astabrata Medan dan menggoyang Sombron. Apa Banyuwanginan juga boleh. Ya ya ya. Oke. Tapi Mbak Yeni ki mane-mane lek ora bawa le tenan. Oh ngaten nggih. Iya. Apa langsung apa bawa manut? Iya, oh. Apa ki gelang alit napa gerajakan? Sinten? Nggih gerajakan. Spesial bawa. Wah, Mangke yuk, sing- coba sing ngadeg beksa le. niki. Ngadeg le. Ayo le. Halah nyapa ayo ngadeg ini. Ngadeg. Ndang to. Ngadeg ndang. Ndang kok disawarkan Mbah Mudin mau ndang. Ayo ngadeg. Alah. Niku pemalu kok niku, Mbak. Alah ora oleh Astabrata iki pemalu ora oleh ngisi-ngisini. Ora Ngadeg. aja gedhekno kemaluan. Tenan to. Ngene iki yo ngene iki lho medeni sekali muni mak celeng. Ayo ngadeg le. Timbang kowe dilokne kemaluan ayo ngadeg. Nah, cuman teh bagus. Loh, jangan meremehkan Astabrata. Elok enten sing saged beksa. Glendem iya. Enten sing saged beksa. Enten sing saged pambyawara. Suarane yo Heeh, apik-apik. suarane apik kabeh. Mas Heru Elok apik. niki. Wah, nek kadung joget, wah jan kaya wong-wongan sawah. Kok malah lungguh? Oh, apa-apa justru Berdiri pakai disoteng HP teng celentel kok. Kok yo. Lungguh ini lho, Sapa asmane? Cemplon. Asli jenenge mesti cemplon. Karis. Oh, Aris. Karis daji laknat niki niki. Aris apa Arus? Karis. Aris apa Arus? Karis. Karis. Ya ini mas, Oh, Semester berapa? Semester berapa? Semester piro? semester 5 Wah, luar biasa. Kok ora lulus-lulus deh kowe? lagi awe tau. Oh lagi. Kamusmu ngendi Cak Bagus? Teng UT Malang. UT ki apa? UT Malang. Universitas terbuka. Oh iso terbuka iki ning ndi kuwi? Lah kuliahnya teng omah. Ora nek gedunge Mas, gak ono gedunge. Oh, alah ya. Iya, iki Mas apa mau? Jenenge Aris. Karis. Karis. Haris sih duwe pendono kok amen demoki ngene nyapa to le? Ya cek genahno tak tekoni. Kok amen demoki ngene iki nyapa? Niku anggere ora didemeki sithik nang umbelen. Ayo jajal dibawani sik. Niki Ayo, bawani ayo. napa? Monggo. Nggih. Jajal. Bukan Mbak Deni. Pamerno Mbak Lucy, awakmu iki cah tari sing hebat ngono lho. Aja ngisin-ngisini. Pokoke Tari apa lari? Mahasiswane sing mlebu Astabrata iki mahasiswa petingan pilihan. Nggih, nggih moho. Nah, dibuka Mbak Yeni sik ya. Apa sampean sing buka? Sik to, dadi wong lanang sing gagah ngene lho. Sing tegas. Wong lanang ki apapun yang terjadi kudu tatak lho. Profesional iki anggapan bojo loro. Lah ora apa-apa, Mas yo bojomu kedaluarsa wae ora apa-apa. Malah wong ndang awake nom. Siji ungel lho mas. Ya Allah. Malah curhat malahan. Konjuk loro. Tare urung wayahe ora usah bingung. Ora usah bingung. Nah, kaya Mas Akbar ki lho. Akeh sing ngenteni kowe ya oke. Sing DM aku Mas Cemplon nyuwun nomere ngono kuwi. Arep kon dadi Nomor pembantu. napa? Apa? Nomor napa? Nomor HP to. Yo. Yo, jajal. Iki jenggleng iki jenggleng. Cekleng. Jenggleng. Sik mu bawa siji nyengleng iki enek munyuk teko gendang jegleng sini. Jenglengan sik. Iya, Kamu ada. tok pembuka Iya, tok. Pembuka tok. iya. Iki bawa apa? Boten Jegleng. jenggleng. Oh, jegleng. Jogetnya Ya Mbak Deni. luar biasa. Wah, jan masyaallah. Iya. Gak apa-apa, Le. Tunjukkan kebolehanmu. Kuda-kudane tarik ngene iki. Iya. Wah, ngono lho. Diomongi yo. Contoh Mas Akbar.
Ora usah wedi-wedi. Katokan bro, lha iki. Oh katokan. Katomu. Kayak training mbokmu to lho mbok iki. Bah. Iki penyimike dalang akbar kok katoke Puma iki. Tulisannya kok Pinocchio. Oh sarung. Oh sarung enak. Masalah pinter, santri kok padak nih. Ya salat. Kala-kala. Salat kok ya. Iya. Monggo Mbak Yeni. Ayo, ayo. Mampiat manyo. Pamerno Mbak Lucy. Wah, bagi ngono ki terang ngajeni pengenjang. Pengendane polah nganti totoan nyawa lho. Kowe kok mak tulit ngono ki. Kok kaya wong bar sunat. Lah sampean winginane nggih ngoten kok. Oh iya. Aku sing salah ya. Sing nyontoni. Pisan kasih ora trimo aku gak trimo ki maju jenggleng Mbak Deni. Mbak Culit. Majuane gek sing rada mempeng jenggleng Mbak Deni ki sing ngrasa. Suarane gendeng balambiangan. Yes, ayo. Kowe kaya film horor sing dadi pocongan kae to. Mak telelor. Ndi ki musuhe ndi Mbak Jeren? Musuhe munggah le gandeng. Wah, kowe jere ngefan pol karo Mas Akbar Drewangi kok kene kok gale. Oh niki kenalan jenengan. Masyaallah nggih niki ki. Sik aja medon iki, Go. Aja medon sik. Kayak kembar ya. Jejer. Iya. Masyaallah. Ayo. Awas salaman. Iya. Iya. Nggih, saliman karo nyanyi esem guyumu. Kena. Iya. Kowe kembar iki percaya kabeh deleng niru lek mekrok padha. Waduh. Nggih, deleng. Hadap kamera. Alaman kowe bodoh. Jejer hadap kamera. Jejer Hadap kamera. Iya. Ya ta? Jangan. Piye kaya layang kumitir layang seta. Ki kumitire ki setane. Iya. Ki wayahe sapa? Jajal ki ya. Iya, Jajal ki. Ki sapa asmamu sapa? Dan nyekel mic to, nyekel mic. Kula gandhen Den. Iya, saka ngendi gandhen? Saking Trenggalek Kota Tempe Kripik menika. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyusulane numpak apa ki mau? Niki wau beto nyuwun sewu roda kalih sepeda motor. Ndereke Mbak Lucy ya. Mboten lah kula pancen wingi tasik ana sing ketilapan kalih kula. Wong wingi nggih kula nyelang mriku gek karep kula badhe kula balekke. Moja, iya. Lah ngoten. Ning niki wau alhamdulillah Den. Kula saged mriki niki wau jane ana gegeran kono ngen wonten Kota Adipura niku lho. Heeh. Niku rame sanget estumi. Nyapa? Aneng kono kan yo wah wong-wong batinku apa lek enek hiburan apa piye ta? Tibake mengke wah tabrakan gedhen. Mantar Aku yo teko mandek neng kono penasaran. Penasaran Den. Masuk kono. karo cemplon cedak. Aku pilih sing kene ya Den. Ya gak karo cemplon jejer. Sing pundi? Cemplon iki lho. Niki Mas Cemplon. Iya. Ateng mriku wis genah. Wah. Kalau dhuwur men ta. Iya. Aneng kono kula nggih, kula dulure. Nggih. Langsung ning kono kula medhon jegrek, kula dulure biak kabeh. Blek tibake ning kono mang tabrakan. Wah, jan mengenaskan. Motor karo motor apa mobil aku kok ora roh. Menika asu alih kirik. Oh, lah ya tunggalmu karo cemplon. Oh, kali niki. Oh, iya. Ning alhamdulillah kula niku ngepen kalian jenengan. Becak jenglenganmu kaya ngapa ayo. Ayo. Iki dites to. Nggih. Jogetmu piye aja ngising-ngisini kowe. Arep pamer joget to ya piye? Wah, alah kode diunjuk deh. Mau yo unjuk ngono kuwi mau cet. Ngono. Coba gendaken anu sik dites sik aku ora percaya lek kowe pinter joget. Iya. Ada kendang ngono sik. Tuk. Yo. Apa? Lincah. Ayo, pelan. Kaya iki mau. Karane. Cemplan. Kaya Mas Kevin. Alah, pelan. Keprek piye? Ayo nih, anu kendang dangdut kita cemplon. Ayo. Kaya cak percaya lek joget nih. Kendang dangdut. Rada cepet. Cepet meneh. Cepet meneh.
iya iya. Coba le. Cemplon, ayo nek. Cemplon. Alan se. Ayo, kayak gini bang, kayak deden. Ayo. Iki lo, iki le. Gue iki lo. Gak ora trimo aku. Sik. Kayak kucing golek mie emboke. Sik le, gak ngono lho le. Bokonge di maju mundur ngono lho le. Sok. Iya. Ndang diwarani ndang. Ayo pisan gas. Ayo. Den, ayo. Ndang. Yo. Nah, diwarani sing ngono sik. Duk. Kok kaya banci joget. Ayo. Pelan. Ayo. 1 2 3. Puter. Maju, mundur, maju. Iya. Alah wis ora kuat. Wis muduna wis gak apa-apa wis yo. Wis ake aku. Aku nyawang ra mentolo. Tapi wis luar biasa. Luar biasa niku hebat. Kemajuan. Role Astabrata kok iya. Nggih Mas Cemplon niku. Rol napa Mas Timi? Oh, rol. Oh, Pak wonten Kabel. ngeten to debus. Iya lho kowe ya iya ngono kok. Nggih. Kok kene. Kula jane kula kalih jenengan pen kalih Den Akbar. Wah, jan. Priyantun kok baguse mboten jamak-jamak ngene iki lho. Oh, Saiki wis tamat tenan to. Tapi kula nggih tamat saniki. Ning nyuwun sewu aku ya ora kalah to. Lho, jenengan persi lho nek ningali kula. Piye Den kowe? Kalah apane? Lho, tambah resi to kula. Lho. Resik apane? Lho, kula kan nembe wingi disuwuk ning ngene niki diparingi wedak lho. Niki wedakku lek roh rego larang. Apa? Panbo. Latulip. Panbo. Bajiret iki Panbo ngene Pak Mudin kuwi. Wonten turahan kok. Bawaan dagelan sobek iki. Ayo, terus. Ada duite ilang, iki mah aja ilang nang duitmu ya. Mboten niki. Jajan bakso ora iso mbayar. Loh. Pawaan sobek. Aman. Ayo Dang, dijeglek. Terus. Kenceng sik. Dijeglek yo. Nyeram biai Nusantara. Apa ganden ki enggak ngene iki lho Le. Ngapa? Biasane iki dhek mumbul ping 10 barang kuat to. Iki ora ngetokne katiasane. Oh. Pindo. Dak. Pindo. Jiro. Lu. Apa? Telu yo pisang kas yo telu. Ya. Aku samar sirai Cemplon kedugang. Iya. Ora yo lanjut. Heeh. Ya wangai kulon kenangetan sakara lor lan kidul halah sangkar kang kaliwiyat blam biangan belam biangan aja takon seneng hati sangga Ya. Yuk. tanah
nunjuk barangnya ya. Piye rasane jengkleng Mbak Deni piye? Rasanya piye? Nyuwun sewu kula jane pilih sing cilik-cilik mi. Nah. Sebab apa? Cilik. Samene cilik saya menten iki. Lah, apeme sing cilik. Angger-angger kok paling tidak kaya mbak-mbake kae. Aku lah ini nyuwun sewu Den. Nek maksudipun nyuwun sewu lho mi ya. Lah kaya mami, kaya Mbak sinten iki? Biasa Mbak Deni. Biasa gedhi niku nyuwun sewu kadang-kadang Den gopok loyo. Padha karo bojomu. Ah bojo kula kan loyo pun kula suwoke. Ala banjur lek sing cilik-cilik ngoten biasane lincah. Ngene-ngene iki. Hi. Loh, ya lincah iso lho, wah durung ngerti. Rupamu irung nyeprok. Tapi kan setidaknya niku kan nek cara pilihan kula riyantune alit. Nggih, muga-muga entuke sing alit kaya Den Akbar. Lah, lek Den Akbar ki bagus. Lek kaya kowe ki bojomu ayu, pilihanmu ayu, ndang didongakne tanggamu ndang mati. Mergo bojomu arep dilusur. Kowe iki ambekane keborosen deleng to, Den? Ambekan lu irunge mbuwek ana ambekane kengawosene malah ndang ngentekne hawa ndang malah ndang mati. Ala kok iso malah kula sing mati dhisik ya. Aja ngene mati. Pak Mudin, Pak Mudin. Nek Pak Mudin lho, salah teko kewenges. Ngapunten Pak Mudin. Wah, Jan. Niku aku kajate napa to, Mi? Sekretaris desa niki. Wes tak sebutne kabeh. Sudah dibahas. Daerah Loceret nggih. Ya. Alhamdulillah. Mbak Yu monggo, Mbak Cempluk. Cempluk sapa? Lah buka. Denko. Mbak Denko monggo. Den kondang kowe iki. Terus? Taman Sari Nusantara. Pelampiangan, pelampiangan, kumalan Taman Sari Nusantara. Pelampiangan, pelampiangan, kumalan Taman Sari Nusantara. Oh. Pelampiangan desa sasenenge, kelel aja takon. Wis pirang-pirang jaman turun temurun, wis galak-galak. Nah. Oke, ya, mangga. Ya. Oh enggak, ayo, Mbak Lucy bersama Mbak Deni. Yo, joget ta Mbak Dani. Mas Ganden, joget. Mas Ganden. Kaya sampeyan. Rajakan nyanyuwangi rahina bengi sing tau sepi.
Ajakan nyanyuwangi Rahina bengi sing tau sepi lanang wadon hang negani Asyangake sosai ngati Longgoh ring pasir basirian Sembyur sembyuran karedoan Manuk-manuk seliweran Lanang wadon berupayan Gandeng tangan ring pinggir jalan pinggir pesisir bisik-bisik semayanan matri janji oleh piara Sir-sirana gendeng asih Sir-sirana gendeng asih pianu wangian Atur suwun Terima kasih Mbak Den ku Mbak Lucy duduk dulu. Matur suwun Den. Sik aja nunggu sik no. Dijogeti satu kali lagi. Ala nggih napa? Ayo Dek Sinta aja meneng. Yuk spoti cos. Sing melok. Yo. Yo. Mangga. Hey. Kanggo penutup iramane langsung seragenan ninggal katresnan. Oh nggih. Anu Mas Ganden aja mulai sik. Lho nggih derekaken Den. Goro-goro kok tak unggahne neh. Mboten kula nderek niki lho Den, nderek pami. Ya, engko tak jajal suarane panjenengan. Goro-goro pengin. Ninggal katresnan nggih, Dek Sinta nggih. Oke, siap. Yo, nggo penutup areng season libukan. Langsung seragenan jogeti Mas Ganden. Coba Nggih. kaya ngapa. Yo. Yo. Ayo.
aja lali pawering uga mono nimas janji-janjimu aku kan setia satu tak enteni nganti sadarimu muga-muga Gusti ngijabahi sok kapan anggonmu bali dik bisa kumpul kaya kuning ya salam baik wis apa janji balap demen kula Den. Ya. Entekno. Entekno Mas, entekno. Yo. Sik mapan. Ya ya, aku ngomong iki mengke bar jamu kok. Yo. Yo. Aja lali. Baik. Kok biasa. Nunggu dulu di bawah ya. Matur suwun, Nanti Den. goro-goro tak jajal suaramu.